mbayangke piye? Kowe muni kiwa tengen jembrung aku lah. Aku ki saking suwene ora kober mbubuti suket iki ki usum udan. Ketukulan ki gampang ngrembaka. Karepe ngono kuwi. Lah iya. Positive thinking to. Lah wong positive thinking. Nek kaya ora suket ae wong gedhe-gedhe ae mak. Kayak alang-alang aja. Alang-alang. Bener, bapak lagi ngendika alang-alang. Bapaknya bareng ngendika imu makdes ngene. Kowe alang ya paling ora nganu to, alang-alange iki jabutana ganti suket teki. Wong wah aku gumono ing atase apa presiden penyanyi kondang omahe dlesep. Loh, aku ra wis ngomong. Dalan sing nggo mlebu ning nggon aku ki ciut, Le. Sok meneh alon-alon kok ndak licet mobilmu. Anu, nggonmu ki Jembarno to? Dalane iki Jembarno. Dijembeng. Kok dijembeng? Lah piye? Dalan kok dijembarke. Di anu diambake dilar supaya tamu ki yen dolan ning nggonmu ora repot. Sakjane ki ndeknya tak lar rada rene iki lho Om BG. Tak lar piye to? Kowe jane iki sinden apa tukang parkir tanganmu jepaplak. Iki kan ngomongke dalan kuwi mau. Aku lagi iki lho, ndagel kok disuk karo wedang iki lagi iki lho. Panggung semene semono dinteki wedang. Sampeyan yo ngewuhke, engko nek ora disuguhi wedang derkane ora disuguhi. Lah wong kok piyai kok ngewuhke men sampeyan iki. Lah disuguhi malah repot ra iso obah gara-gara wedang. Lah terus piye penake? Apa sampeyan gawa apa tok sunggi apa piye? Aku arep usul Pak Mujio. Apa? Dalange sing kono ganti wae. Lah kok kon ganti iki piye? Ketmok jer ngeroyok aku Bagong dar stereo iki. Dar mana? Mah aku seneng stereo kok mono. Oh nggih. Nek aku ambak ninun sewu Mas Bagong. Pripun? Panom niki ambak kula dereng tepang caket kalian Pak Mujio. Saya sudah mengetahui tipenya Pak Mujio. Piye Le? Menurut kalian Pak Mujio itu manusia yang saya ibaratkan manusia yang sudah punya watak jari manusia.